Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ja'ala al-ardha firasha was-samaa'a binaa'a wa anzala minas samaa'i maa'an fa akhraja bihi minath thamarati rizqan lana. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Ingkang kula hormati para alim, para kiai, para asatid, asatidam, para sesepuh, bini sepuh, tokoh masyarakat, Bapak Guru beserta staf lan jajaranipun, Bapak-bapak, ibu-ibu, rekan remaja-remaji, wabil khusus panitia penyelenggara, kang alhamdulillah dalu sapuniki ngundang kula lan panjenengan sami dalam acara baritan dedonga bareng maring Allah Subhanahu wa taala. Mung diaranane baritan. Ya, kinki asale jeneng ngendi ya Kang Baritan? Inggih punika carane wong tua kula lan panjenengan sami ngumpulaken anak putu dididik diajaraken tentang ajaran agama Allah Subhanahu wa taala. Supaya apa? Supaya kula lan panjenengan sami kang dadi anak putune tetep gopekan gondelan nurut dateng aturan Allah Subhanahu wa taala. Dadi baritan-baritanku wong tua lagi nguruki anak putu kongkon eling maring Gusti Allah. Carane apa? Elinge kula lan panjenengan sami dedonga bareng, nyuwun bareng maring Allah Subhanahu wa taala bahwasane kabeh apa kang ana ning alam dunya kien inggih punika diatur maring Allah Subhanahu wa taala. Makane bungi dikumpulaken bebarengan ya dedonga maring Allah Subhanahu wa taala. Cara dongane kula lan panjenengan sami ya macem-macem, tapi kabeh menusa kang ngaku dheweke beragama Islam pasti dedonga maring Allah Subhanahu wa taala. Tapi cara dongane beda. Beda kula lan panjenengan sami umume wong NU ya dedongane kelawan apa aja Kang? Kelawan acara tahlilan. Ana sing dedonga kelawan cara marhabanan. Tapi tujuan kula lan panjenengan sami tetep siji njaluk maring Allah Subhanahu wa taala supaya uripe kula lan panjenengan sami barokah, supaya uripe kula lan panjenengan sami selamat awit dunya sampe akhirat. Amin ya rabbal alamin. Kenapa? Karena enake uripe kula lan panjenengan sami ning alam dunya kian sanalikane kula lan panjenengan sami gelem nurut maring aturane Gusti Gusti Allah. Tapi nalikane kula lan panjenengan sami beli nurut maring aturane Allah Subhanahu wa taala, maka niscaya kesengsaraan bakal mampir datang kehidupan kula lan panjenengan sami. Makanya Gusti Allah dawuh ing dalam salah satu ngelinipun ayat Al-Quran, jelas Allah menyatakan wa daraballahu matalan qaryatan kanat aminatan mutmainnah yatiha rizquha raghadan min kulli makan fakafarat bi an'amillah fa adzaqaha Allahu libasal ju'i wal khauf bima kanu yasna'un. Dawuh Allah Subhanahu wa taala wa daraballah, Gusti Allah gawe percontohan, Gusti Allah gawe umpama, Gusti Allah gawe permisalan. Qaryatan ana salah sawijining desa jare ayat mau, kanat aminatan mutmainnah, asale desane subur, makmur,
ditanduri apa baik jadi. Terus fakafarat bi an'amillah, tapi kufur datang nikmati Allah Subhanahu wa taala. Apa didawi Allah Subhanahu wa taala? Fa adzaqahallahu libasal ju'i wal khauf, diganti klambi kesenengane, diganti klambi kebahagiaane, diganti klambi keberagane, bilibasil ju'i wal khauf, kelawan klambi kelaparan, klambi kewedian. Kenapa? Karena ingkar datang nikmati Allah Subhanahu wa taala. Ning desan dijekon ku Kang. Ya wis kari telusuran ape dhewek. Bokat ning jimpret ya embu. Bokat ning dermayu ya embu. Lamun luwi gedene maning ya bokat ning negara kanak-kanak ya embu. Bokat ning negara Indonesia ya embu. Sing jelas dari Gusti Allah, desa mau, negara mau, subur makmur, tapi begitu ingkar datang nikmat ya Allah Subhanahu wa taala, akhirnya dadi sengsara. Maune enak, maune rame, akhirnya sa desa tukaran bae, akhirnya sa desa ribut bae, akhirnya karo tangga geger bae. Ini nanti jekang embu gula tangga dewek kunku. Tapi sing jelas Allah Subhanahu wa taala gawe kaken contoh ana salah sawijining negara, ana salah sawijining desa kang maune adem, kang maune ayem, kang maune tentrem, kang maune subur, kang maune makmur, tapi ingkar nikmate Gusti Allah, akhire cacawuca hancur lebur. Sing maune akur dadine tukaran, kang maune bener dadine ora. Ora bener. Kenapa? Karena ingkar ning nikmate Allah Subhanahu wa taala, padahal bengen lagi durung duwe apa-apa uripe bahagia, tapi sekian tempo duwe apa-apa uripe kot srek bang. Un kuning kanak-kanak kinki kandane. Ya pokoke sampean ngerasa yembo kinki. Iya, dadi Gusti Allah gawe umpama ning salah sawijining desa, desa ndi yembo. Ya tapi anak-anak baka Gusti Allah ngomong ku pasti anane ning di yayu digulati, apakah ning lebah kita ta, apa ning tangga desa kita ta, apa ning rada mana mana. Kang maune uripe adem, maune uripe ayem, ora ilok tukaran, ora ilok geger, lagi melarate tempo rada suki belagae metu karo tangga beli akur, dalan-dalan dirajeki ning kanak-kanak gitu. Iya, ya kita mah kandane mana-mana. Kau nek kandane kene mandarani ngrasani wong ya. Iya, kita mah lagi ngandakaken ayate Gusti Allah, maune subur, maune makmur, maune adem, maune ayem. Kenapa dadine kesengsaraan itu menimpa dalam kehidupan kula lan panjenengan sami? Kafarat bi an'amillah, kufur beli ngaku ning nikmate Gusti Allah. Ya perangsane kinoli dewek kinoli menggawene dewek, kita bisa sugi semene ki karena kita ne beli menang menang drep bae dagangan bae mengsawa bae, akhire adoh karo Allah Subhanahu wa taala. Wis laka sing ngomong kita duwe semene karena kersane Gusti Allah. Wis laka kang ngucapaken hadza min fadli rabbikin, karuniane Allah Subhanahu wa taala, kabeh diakui endeke dewek. Kita bisa semene karena kita ne mekenen, kita bisa gawe umaku karena anaknya kita ne mengeluar, kita bisa semene karena kita ne ngirit ora belanja belanja, padahal nalikane Allah Subhanahu wa taala boten ngersakaken ya ora dadi apa-apa. Buktine lho, buktine ake anake pada mengeluar rumah yang gerbodol yana. Iya, iya, sawahe amba tapi ora dadi apa-apa ya ana. Iya, ya iya, dadi bakal Allah kan ngersakaken orang angel wae. Orang angel bakal Gusti Allah sing ngersakaken, termasuk ya termasuk wong dadi kuwu kader gene ning Kertajati balik meneh dadi kuwu. Iya kan iku kersane Gusti Gusti Allah. Dadi bakal Gusti Allah kan ngersakaken kabeh ora angel, tapi sadar kin ki kersane Gusti. Nah kenalikane kula lan panjenengan sami nentang ning kersane Allah Subhanahu wa taala, apa yang akan terjadi? Kesengsaraan uripe. Kenapa? Karena kula lan panjenengan sami boten anut dateng aturane Gusti
Gusti Allah, makanya dikumpulkan dari siji ning kene supaya apa? Sadar jejaluk maring Allah Subhanahu wa taala bahwasane kula lan panjenengan sami menusa ora duwe kuasa apa-apa, ora duwe daya apa-apa, kabeh kersane Allah Subhanahu wa taala. Ki bakal ngandel bakin ki gampang ngomongnya iya kabeh kasin Gusti Allah, kadur kita dunia sapirang-pirang ki titipane Gusti Allah, ngomong kian titipan, ngomong kian endeke Gusti Allah, tapi pada ning prakteke ternyata blingan kependeke Gusti Allah, anggepe endeke dewe. Iya ngomong mah kita sawayamba ketitipan sing pangeran, kita duwe uma ketitipan sing pangeran. Ya apakah memang kian titipan belajaran ning wong tukang penitipan? Lah siapa aja kang? Ya tukang parkir beli belajar. Wuro tukang parkir, wuro. Nah maksudnya aja kang, delengan tukang parkir, motor ya ke beli. Oke, ana motor NMAX, ana Vixen, ana Tigor, macam-macam motor. Mobil ya ke beli. Oke, mobil ana Avanza, ana Rus, ana APV, ya ana Alphard. Semono mobil bagus-bagus, hebat-hebat, motornya sapirang-pirang. Tukang parkir ke belaga beli, wah. Belaga beli, sombong beli. Kenang apa orang belaga? Karena endeke, karena kuen mas sekedar titik. Akhirnya karena orang ngerasa duweni, orang ngerasa miliki, ya kaderga endeke. Siapa? Akhirnya orang belaga, orang sombong. Lari sampian pada belaga belaga, pada sombong sombong, jare titipan. Ala kemuyu. Ya umah kijekan titipane Gusti Allah, karang kijekan titipane Gusti Allah, dunya ki titipane Gusti. Si sombong-sombong jare ku titipan. Kenapa kita dadine belaga? Kenapa kita dadine sombong? Karena perangsane endeke dewe. Lebakin ki belajar ya ki, bahkan ya pun titipan ya aja belaga beli kader nalikane Gusti Allah jokot orangnya lora apa ya, dan bahkan rasanya titipan ya uripe santai kader ke dititipi kayak tukang parkir kah bladoskin teka ngemet oli tabloli oli tabloli oli jagin dongol maning teka jagin dongol maning teka jag ari sampian bahkan di jokot rebutan si priwet. Lah maksudnya jare aku titipan, kena ngapa banget dijaluk gototan. Nah makanya apa? Makanya kesadaran gula lan panjenengan sami dalam belajar di dalam kehidupan. Kalau memang ini titipan, ayo belajar karo tukang parkir. Tukang parkir mau motor sepirang-pirang, kin tekan ngalap ya los, kin ngalap teka ya, ya los sampai tekan motore pragat, mobile pragat, nangis beli tukang parkir. Nangis segemuyuk, nangis segemuyuk, gemuyuk ngakak-ngakak, selesai tugas saya, motor pragat, mobil, kenang apa sampian bahkan tok-tokan guling salak kok. Iya kan ketika uripe gulalan panjenengan sami habis segala-galanya, kita guling ya Allah, mendekakan dunyane, kita mendekakan hartane. Kita padahal begitu ngadep ningarsane Allah Subhanahu wa taala, orang gawa apa-apa kecuali sekujur badan kula lan panjenengan sami lan amal ibadah kula lan panjenengan sami waktu ning alam dunya. Makane tumpuk sepirang-pirang begitu gletak mati ditinggal kloyong, uma gedong mobil nongkrong, begitu wonge mati ditinggal kloyong, mobil gede dinggoning uang rabi ayu dikawining. Makanya lur rabi blesak-blesakan bae, begitu mati lah kasih ngawin. Nah iya tadi kabeh kan dikumpulakan gula lan panjenengan sami dalam kehidupan dunia, begitu selesai akhir kehidupan gula lan panjenengan sami, kabeh ditinggalakan dening gula lan panjenengan sami. Makanya endi-endi barang sing dikumpulakan begitu selesai, terus
bubar berarti kuendolanan. Maka Gusti Allah sering kali menyatakan kehidupan gula lan panjenengan samining alam dunia apa jare Gusti Allah laibun walahun guyonan. Makanya aja serius-serius temen wa uripku. Mun mau pilihanku beko suwani serius. Ya sing dadi sapa, sing arep enak sapa, sing tukaran sampean si priwen gini. Ya kenapa? Karena kita ini beli cerdas. Ya karena kita ini beli cerdas. Padahal si ngawi cilik ning jimpret ning ngendinti kulak lan panjenengan samiki wis diwuruki dolanan model kaya kononku. Dolanan apa aja kang ya kana bengen kegelatikan kelingan beli wa iya anak kasti anak bonbonan ya iya bengen kak maksudnya aja kang ya kun kan lagi diwuruki ini loh kehidupan dunia kita kidolanan karwadi begitu bonbonan bisa jadi musuh beli bisa jadi musuh beli jadi musuh melayunya santer-santer bucah lorok yora melayunya santer santer sih lah mejak kakang melu mana jeki nadine melu melu mene begitu bonbonan temenan beli wa dolanan itu temenan jare ngecak-ngecak udah baka adine beli kekecak diomong saking jadine mau ngecak disiram mah ya iya akhirnya apa baka meletel kakangnya ketemenan gitu ya iya begitu dolanan bonbonane pragat wayai balik barengan beli. Kena ngapa waya pilihan ku mau kintim kene kintim karena waya peragatan beli akur-akur si ngawi cilik diwuruki model kayak kayak konon makanya gulak lan panjenengan sami dalam kehidupan gulak lan panjenengan sami permainan yang diulang-ulang dalam kehidupan gulak lan panjenengan sami adalah sebuah pelajaran. Ngomong aja kang kin aja mainnya kita menang duitnya miliaran duitiku kanggo sote sampean masih urip begitu langka ora kanggo begitu geletak mati apa dibuntelakan duitnya ora direbutakan yang anak butuhnya sing ngerebutakan gadangnya butuh beliin tokabe. Jadi ternyata tidak ada harga yang dahsyat dalam kehidupan dunia hanya sekedar kertas diumpul-umpul akon kita bisa bahagia kita bisa enak bahkan duit-duit pirang-pirang pikirannya sampean ternyata begitu duit dikumpulkan sepirang-pirang hidupmu masih tetap belum bahagia kok. Yo kenapa? Karena kebahagiaan itu bukan dengan materi, kebahagiaan itu bukan dengan dunia, tapi kebahagiaan itu adalah kedamaian dan ketentangan jiwa dan pemikiran. Masa jakang bakal ore duit-duit maje sing endi bahagiane jare sapa? Ndurung lawas diwuruki. Kapan jakang lagi bulan puasa? Ora gablek duit, ora apa, zakat wayahe sore sing ngawit esuk durung mangan durung nginung lagi puasa kaya. Iya, ore duit-duit tapi begitu wayahe sore krungu azan maghrib. Allahu akbar, berak beli. Duit-duit beli. Dan ternyata untuk bahagia itu tidak memerlukan duit hanya sekedar ngeromokakan adzan maghrib ati newis bahagia ngomong kita nih dewek gawe syarat bahagia ku bakal duitnya anak bahagia ku bakal motore anak bengen tahun sangang puluh wolung puluh jimpret durung anak motor patah sengsara kabe tau wong uripe orang biasa-biasa baji orang ya iya jimpret tahun wolung puluh anak motor. Weh, boro-boro motor, dalane mambo menti. Numpak sepeda bebaka beli kita sih numpak sepeda sih numpak kita bengen. Iya, bengen bolong bulan yang jibret. Nah iya, bakal, maksudnya jakan, ya kan kita numpak sepeda sih ngarahan bang menek. Cakang kene, sepeda ini sih numpak kita. Napa angel di pambane dalane ku. Akhirnya sepeda sih numpak beli di panggul, kok garing maning di tumpaki maning, telas maning ya diangkut. Maning bayangin waktu semono apa uripe sengsara ora bahagia banget wong jimpret waktu semono iya kan nah iya laka sing duwe motor maksudnya aja kang yang weru dewek wak ning jimpret tahun bolong puluhan boro-boro wong duwe motor ana motor liwat tepake diambungi ayo ya beli
Lah kaya ngapa zaman semana listrike durung manjing, jagate peteng. Peteng ribet, subhanallah, bakal waya sore tukaran karo adi geger nyulet di lampu kah. Kelingan beli. Mana aja waya sira sing nyulet wingi mah kita sing nyebreti corongku. Serama jaya dolan bae, ya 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 beli. Bakal sore geger nyulet di lampu, pengen betek ya kudu nyigari kayu, pengen adus ya kudu ngangsu, pengen ngamangkat mengwidasari ya kudu melaku. Ayo tapi serok sekian alhamdulillah dalane wis alus listrike wis manjing jagat sore peteng lampue tinggal kari cetek pengen adus anyone kari cetek iya pengen betek kompore kari cetek pengen mangkat mengwidasari motore kari cetek kena ngapa uribe kecerak. Ayo serok bakal kelingan zaman semana nih jimbret subhanallah wa ning desa wilayah mene ya Allah bakal bapaknya tahlil anak papat dijejer ngenteni berkat kelingan endok si di sisi garda di waluka subhanallah tapi uripe bahagia bae laka tukaran laka geger karo tangga batur lan sedulur iki bareng uripe wis rada enak subhanallah. Ya kafarat bi an'amillah kufur karo nikmate Gusti Allah akhire ndeleng tangga ya panas bae ndeleng batur ya merakbak bae ndeleng sedulur ya tugal bae ana tangga tetukuan yo tuku apa kredit paling kokunku iya ayo ana sedulur rada maju ya yari jaman sekin ora aneh ditetukuan kun tetukuan kun paling tesing gunung serandil jebot cakun iya nah ya kenapa kafarat bi an'amillah kita kufur dengan nikmat Allah subhanahu wa ta'ala apa sing dikersakaken ning Allah subhanahu wa ta'ala ning jaman sekin ternyata berlimpah kanggo kula lan panjenengan sami jaman bengen subhanallah mangan boro-boro pindo ping telu sepisan bega untung-untungan tapi uripe barokah segawis mateng lawu durung anak ya metu mengsawa jimpret kining tapakan sikil kiake lawu bengen mah kenapa barokah tanah ya waya segawis mateng lawi langka metu mengsawa tapakan sikil digogoni anak kocolan anak betik bengen ya rezekin diangkat barokah saking Allah subhanahu wa ta'ala ya langka kabeh wah boro-boro tapakan sikil sawah kadang-kadang berkat lah ke iwake je nah makane nih kene kulaklan baca dengan sami belajar syukur dumateng Allah subhanahu wa ta'ala kumpul bebarengan meskipun olie beda-beda ya jelas beda-beda wah apa maning sampian menusa banyu pada mudune sing mudunaken Gusti Allah rasane pada tapi begitu cukul ning tanduran beda-beda jek. Pokoke ning andel srok cacak ning pot sampean. Taro pote siji tansebaken tebu terus tandurana pare udane pada wadahe pada banyune pada ngurusane pada tapi begitu jadi ya beda wa tebu memanis pare mepahit. Benar? Nah iya makanya aja aneh kita maju wingi kudu nandur pare satu bata pahit kabeh lah orang ini lo kenapa banyu ini siji tempatnya siji tapi ternyata cukule beda beda demikian juga manusia ketika kumpul bebarengan baritan bebarengan dongane pada tempatnya pada genae pada tapi hasilnya bisa beda beda makanya aja melang ya aku deh baritan-baritan apa aja kita mah kepengenannya makanan bagian kepengenannya beda-beda Gusti Allah ku weru hampian butuh apa sing penting dengak karo Gusti Allah angkat tangan Allah akan turun tangan ketika engkau angkat tangan maka Allah akan turun turun tangan apa maning gulak lan panjenengan sami masuk dalam suasana panca pancaroba jagatin tes pemilihan perangkat pemilihan diajar karo gerhana subhanallah wa desa kotor kabeh ruwet kabeh lho sing dijekan kotore nggih sampean bayangin wontes pemilihan kubu calone pira kan kene kah telu ya
telu. Lamun telu ya serok bae bayangaken wah calon telu ki gawe dukun kabeh, jin setan merkayangan dunjali sing kanak-kanak, di anjingna mengmene, nggal prapatan ditawuri kembang kacang ijo. Uyah. Iya beli. Iya beli. Nah iya. Lah terus begitu pragat golongan kini siapa sih ngateraken? Nah iya, ya saya zaman yang sing ora dadi ne sing dadi ne bung bateran nembu beli kini. Wong asternan dije, dia sampean dedonga sampean jejaluk karo Allah Subhanahu wa taala. Dadi je kan bagus. Lah bagus ya model acara makenen begitu selesai pemilihan kubu. Apa tugas pertama kubu adalah membersihkan desanya dari pengaruh jin setan merkayangan sing diunjali mau. Kok. Carane apa? Lah carane baritan membentuk istighosah kubro, kumpulan kiai, kumpulkan ustaz, kumpulkan seluruh masyarakat, kita doa bersama-sama bubarakan setan-setan gal prapatan. Da parah ya kan, ya parah. Ya mati kersane Gusti. Allah mung ninggangi ku. Pas entas pemilihan gledak maning-maning subuh. Pemberitahuan innalillahi wa inna ilaihi rajiun jero ngati lebih panen wis ra gitu. Lah iya lah bareng bakal urusan wong mati subhanallah wa sung paling kengelanku lebih mung kadang-kadang sing aran masyarakat kilakang ngertine. Maksudnya lah kan ngerti nih dia bayangin wak yang begitu sampean geletak keluarganya ninggal dunia sing tak kaki lebih diukur diadusi iya beli diulesi iya kan sampai tekang diiring mangkat ning kuburan tekang kuburan ditalkin ya nyolati pegawian semonerung nyeme pegawian semonerung sebe sing dadi rayate beli ngerti. Wah ya yang ngamplok pada bekar singgul selawat sembayang kah? Menang be aja milu ngomong lebakin gitu. Endak kita sih ngomong tuman masyarakat. Gitu. Hari bakat tekan suwe pada glendeng. Iya singaran rakyat. Misalkan ya kita mau udah di lebih rong tahun marian pegel sun ngurusi rakyat. Ngapa cangkemnya karpe dewek kasut. Musuh kau terlalu telat. Bekose bakal nyuwung mati masuk wen-wen tekak. Hari wingi ini wong kawinan mah durung diundang wis ndongol jelebe. Rikat jelebe bakal urusan wong kawinan, bakal wong mati mau jaya sing ngawit esuk ditelepon, sampai disusuli beli teka, beli ndongol. Ang weteng-weteng wong wa kita neka. Ya waktu kuen sepisan tindo matak jorna bae wong ngomong bakonon ku. Wong bene ningguange kula kuntes pekel sing ngawit esuk. Jadwal pengadilan agama sidang beli prakat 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 pada pada zuhur teleponan gua antar baik tak bak pateni teka ngumah pula teka begitu teka yuk geger beli masyarakat ya Allah be jasa ngawit esuk jasura ngenteniku kin mau tekane wayamene kok nenek mayit di kubur waya apa juga senaja pada rewel kader mayit mau rewel orang apa sing rewel sing murip kader ka. Iya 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 serok bae bakal wong mati mah dia apa-apa kan gak gelem kader siji sing ora gelem lah apa aja kan dikon dodok wong mati mah digeleleng akan nurut diplumakan ya nurut ya yang mana pada orang yang bener jepe hari wingi mah jeneng wong kabinan ku jetekan yang ulu wayokin lebah wong mati mah jokutu si tekan es win-win mene ngomongnya dodok yang ngiringan ngomong apa anu je wingi mening wong kabinan ku jetekan yang ulu bener 100 sambian gini wong mati ya sing esuk jebe nyusuli ke ping telu ditelepon kulane yang pengadilan ya iya bahkan wong mati menjetakannya telat iya bener tapi saya punya alasan apa kita bisa nening wong kawinan kenapa ngapa tekan yang ngulu karena maunya daftar sebulan sedurungnya kita kak ning lebih assalamualaikum waalaikumsalam napa anu jawa lebih kita kiarepan kawinan kapan engkau jentas rayagung tanggal pira tanggal 15 rayagung jam pira nikae jam sanga esok cadep li
jam sanga esok tanggal 15 Rayagung. Begitu jam sanga kurang 5 menit lebih karo naik mangkat. Kenapa? Karena maune daftar. Dadi bokat sampean pengen duwe wong mati kira-kira lebih gage teka. Yang buari sebulan-bulan sedurunge mah. Padu sedina sedurunge be daftar ki. Iya, begitu duwe wong tua ning omah cekap-cekap marek ning bebek, tulung aja mendi-mendi kaya mebapak isu kiki. Ayo serok, wani beli serok. Ya makane, Pak, aja gampang nyalakaken wong sejen. Kenapa bakane wong mati lebih tekane telat? Karena lebene beli weruh, ya narpana wong. Makane aja dipanglo. Buka cuma yudin nakani wa lebe yo kosi lagi apa temen ya iya ya, ya, ya memang anak firasat-firasat bagi seorang lebe ya, tapi kan firasat-firasat tersebut kan nanti terbentur dengan kebutuhan masyarakat karena masyarakat ake lebe ini beli ake bareng masyarakat pengen ini gage-gage kabe. Ya sampai tekan subhanallah wah singaran lebih tadi pantengannya masyarakat bakal wayan apa-apa maning-maning lebih maning-maning lebih lebih sing rezeki ini beli sepiro kosi didulang ya pejabat sing paling enak uji lebih jekang ada wong gemuyu duit ada wong nangis duit ada wong tukaran kampleng das ya kisui-sui ini mas. Makane apa? Makane gula lan panjenengan sami ya dedongak maring Allah Subhanahu wa taala, nyuwun maring Allah Subhanahu wa taala. Baritan bersih desane gula lan panjenengan sami, dedongak nyuwun maring Allah Subhanahu wa taala supaya apa? Reriwa jin setan merkayangan kang teka ning desane gula lan panjenengan sami, bubar kabeh balik maning mang asale amin ya rabbal. Njaluke ning siapa? Ya maring Allah Subhanahu wa taala. Maka sewajarnya bila perlu manggal prapatan digawe kena baritan. Ya iya kumpul bebarengan kiyaine kirana pegaweane. Carane apa? Ini acara bersih bersih desa. Njaluk maring Gusti Allah. Bila perlu apa aja kan gawe acara selawatan mider desa jimpret. Mitur desa disolawati kabeh kira-kira bungang be golongan kin gua. Ah iya, iya kan? Ya solawat hebat beliau ya. Nah ya solawat ngubeng kelilingi desa nekulak lan panjenengan sami. Kira-kira apa? Kira-kira desa nekulak lan panjenengan sami bersih sing segala macam reriwa kang bakal nyusahakan masyarakat nekulak lan panjenengan sami. Oh, nanti saya tidak mau ngomong itu acara apa? Sesat kafir jorna bayang, kok gak pegel dewek bocah kuenku. Ya, kenapa? Karena memang ada hal-hal yang perlu kita lakukan. Apa maning gula lan panjenengan sabin dodoki desa, kang bengene subhanallah, kiai blegedeg kene. Kiai siapa aja kang? Bakas sing lanang arane Kiai Solim, bakas sing wadon Nyiratem. Kok masa aja kang sok telusuri sejarahnya sampean punku siapa masih anak putune Nyai Resik itu penyebar ajaran agama Allah Subhanahu wa taala bisane diarani bunter-bunter kuna ngapa karena dibunderi ning kene iki aja keserang karo Belanda bom brem tembakan laka sing nempel ning anak putune alhamdulillah. Lillah. Pegawiannya apa? Itu pegawiannya kader nenek wong wadon. Tapi santri nih, sapirang-pirang bengene mah. Yembukine mah. Nah, iya alhamdulillah. Makane apa? Makan ning kene kula lan panjenengan sami eling, makane menelusuri sejarah, belajar sejarah. Untuk apa? Untuk mengingatkan kepada kula lan panjenengan sami bakal wong weruning sejarah, bakal wong weruning cerita. Begitu didongolaken kang beli pada, akhirnya nolak. Makanya kenapa kudu belajar sejarah para nabi supaya kula lan panjenengan sami aja ketipu ning nabi palsu.
Kenapa? Karena weruh bakal sing aran nabi kuutusane Gusti Allah. Ceritane para nabi sing awit jaman Nabi Adam mekenen, Nabi Ibrahim mekenen, Nabi Muhammad mekenen, bakal blipada karo cerita kuwon watek-wateke, sifat-sifate berarti nabi palsu. Nonon belajar sejarahe para wali, belajar sejarahe para kiai, kaya ngapa wateke, kaya ngapa sifate. Bahkan anak kiai kang watek lan sifate beli pada karokun, ya berarti kiai palsu. Nonon ngaron kiai singawit zaman bengen, singawit zamane wali sanga sampai tekang menekakan, apa tugasnya ngislamakan wong kafir? Ya wong kafir kira-kira mancing Islam, dadi sing kafir dadi Islam, dadi bakal anak kiai sing ngapir-ngapiraken wong Islam berarti beli pada palsu. Da bakal kiai ku ngapiraken wong Islam, bareng kiyen ana wong Islam dikapir-kapiraken kiai dudu kewalik. Singaran kiai ku ngapir ngislamaken wong kafir, tapi bakal ana wong Islam dikapir-kapiraken ya dudu kiai. Kenapa? Karena kesalahannya wong iku bukan untuk diungkap tapi untuk didandani. Aja ngungkap-ngungkap kesalahannya wong. Kadang-kadang menusa, dau bener setitik ben nganggep wong sejen ki salah kabeh. Ya pokoke tenan lesrok ditenana. Sampeyan gelem nglakoni salat, gelem mangkat meng tajuk, bakal esok tajuk subuh, awan tajuk, sore tajuk. Padu seminggu be. Bulak balik mengtajuk wis ngelirik kok sih kita sih ngatur teka maning teka hari sing dongok ngarepan batin ngoron dongol dongol acan ayo anda beli pikiran mono ayo ya beli dau sedela baik kita gawe bagus ternyata nganggep wong sejen wis ora bagus dau melu jam iahan dau gasa bulan latak ledok kan itu yang gak luang hari kita mangkat baik kunsing duwe segala-gala batin saking golongan setan diajak pebeli gelem. Iya. Nah, iya, makane apa makane ketika kula lan panjenengan sami ndeleng salah wong, iku aja dibeber-beber tapi priwen carane kira-kira wong mau nutupi ning kesalahane priwen carane kula lan panjenengan sami nutupi kesalahane batur aja dibeber-beber beberakan. Tapi ketika ada kebaikan saudara kula lan panjenengan sami maka gage sebarakan kebagusan mau. Barangkin maka walik baka ana salah yang wong ya disebarakan sedesa baka ana bagus yang wong diusupakan akhirnya apa? Akhirnya yang tersebar di dalam kehidupan gulak lan panjenengan sami adalah kejelekan-kejelekan orang di alam sekitar gulak lan panjenengan sami beli mekonon Islam ngurukiku Islam nguruki baka ana keblesakan gage tutupan baka ana kebagusan gage sebar sebarakan bareng kun mabakana wong medut gua gue itu kandakakan aja parak-parak pocokun medut yang boleh-boleh wana disuruh pocokun iya bukan begitu Islam ngajarakan kulak lan panjenengan sami kongkon nyebarakan kebagusan beritakan bagus ayo disebarakan beritakan blesak ayo ditutup supaya apa? Supaya yang terdengar dalam kehidupan kula lan panjenengan sami adalah kebaikan-kebaikan-kebaikan sehingga anak putune kula lan panjenengan sami tumbuh dan berkembang di tengah-tengah kabar yang baik. Tapi ketika yang tersebar dalam kehidupan kula lan panjenengan sami adalah kejelekan-kejelekan-kejelekan, maka anak cucu kula lan panjenengan sami akan hidup dalam kabar-kabar kejahatan. Sehingga suatu saat nanti anak putu kula lan panjenengan sami akan mengikuti kejahatan-kejahatan yang sudah dilakukan oleh orang-orang sekitarnya. Maka tutup kabar-kabar yang jelek itu, tapi bukalah kabar-kabar yang baik. Anak yun sedekah semene, kabarakan pun sedekah semono. Supaya apa? Supaya sing sejene kesirian sedekah. Mun mau bahkan wong sedekah ya saking dunyane wis blek kepadahan kita kaya bisa mekonon mawa ya ruwet ya. Nah iya makanya belajar sejarah kehidupan untuk apa? Untuk mengenang, untuk mengingat, supaya apa? Supaya kita jangan tertipu di dalam kehidupan.
Siapa yang harus kita ikuti? Ya ikutilah aturan Allah Subhanahu wa taala. Kita harus mempunyai guru. Ya kudu duwe guru. Siapa yang patut kita gurui? Siapa yang patut kita ikuti? Ya ikutilah aturan Al-Qur'an. Ketika Al-Qur'an mengatakan ittabi'u man la yas'alukum ajra wa hum muhtadun. Sing kudu dia lo ni, iku menusa sing ora ilo kanda bayaran. Iya, jadi seorang guru, seorang kiai layaknya seperti apa aja kang? Ya seorang guru, seorang kiai kan jelas ning Al-Qur'ane ittabi'u pada melua sampian kabeh. Malayas alukum ajro ning wong sing ora ilok takon bayaran wa hum muhtadun, tapi wong mau ngupahi petunjuk dalane Gusti Allah. Jadi bakal luru guru, luru wa guru sing ora ilok kanda bayaran. Bakal sampean luru guru dau bladus bakal mancing perguruan kin bayare kudu semene sarate mekenen carane mekenen wis mangsa petaha kunku jelas gak kenapa karena merebak penipuan-penipuan model kayak kenen ngampiannya ya nurut bae bakal ketemu karo kiai sing bener ya orang ngantel begitu blado assalamualaikum waalaikumsalam napa anu kang anake kita ku bakal bengi nangis bae anu ya wis kok tak dongakaken ora digawani apa-apa ngriyeng balik kosi kita njaluk dong ora digawani apa-apa ora banyu ora menyan ya beli iya beli tapi begitu marak blado assalamualaikum waalaikumsalam napa anake kula nangis bae kang ngan wow penang sangket wis samperan lah kamaning gin kita gitu. Di sirake luru lawan putih dan wanune kuwen saranane kuwen begitu balik ngandel juga iya beli kenapa bakal ketemu karo kiai sing bener pada beli ngandel karo kiai sing abal-abal pada percaya ya ini kan kelemahan ngung barangnya pengen nih sampeyan di bobodo bae urip aku iya begitu blades kotak dong akan insyaallah waras beli ngandel wong tapi bakal wajanine kian sarate kian kuduana lengah kian menyane menyan kian gawe tumpeng polet kun ngantel juga wah iya kun padahal mebeli kun kuwa nah iya makanya apa makanya siapa yang harus kita ikuti siapa yang patut kita ikuti ikuti orang yang tidak pernah mempertanyakan bayaran makanya begitu kanda tekasin ke kandane bayaran harus beli daging. Ya alhamdulillah. Ya, kenapa? Itu prinsip yang harus dipertahankan. Ulama niatnya gak ngaji. Adapun dipai alhamdulillah. Beli dipai yang gak jadi masalah. Laka urusan. Ya makanya. Ya kenapa? Ini menjawab selama ini kabar harus mulai beredar. Bahkan ngandok Hasan Wahyudin kudu semene juta. Panjere semene. Ngandoknya semene. Nah laka urusan. Laka urusan rokin aja kang wis mulai lah kaje jadwalan aja resa apa masih gluyur ba enggal bengi alhamdulillah ya ning kene bisa oli ya kepoko ana wong mundur kenapa karena memang acara-acara pada mundur kenapa pada mundur karena biasane ning wulan-wulan kinki acarane walimatu safar bareng kajine blizida akhirnya kan pada mundur sing walimah safar ya akhirnya bengikin anane ning jimpret alhamdulillah unduran ya unduran yang uang ya nah, nah, begitu mundur tak umum namanya langsung mancing wak selep kin maning tes perangkat pencalonan kubu pada pengen syukuran kubu kin ngantek kin ngantek wali matu sapar beli sida ya pesyukuran kubu tokane ya alhamdulillah ada jimpret bedurung syukuran kubu nek dan maksudnya cekak ya mau lagi arah penyalon ngundang masa perangkatan beli ngundang bo biari nagi mau beli kita mau beli cari bahaya ya alhamdulillah ya tapi cekang ya uskun mau songkongko bahaya kalem bahaya jadi sesama biskota dilarang saling mendahului waktu khidmah iya ya konen ya konen yang ngantri bahaya kon mau ngkobaya cekang tes pelantikan ya usur apa-apa alhamdulillah lila ya kenapa aja kang nani kene pembelajaran kehidupan gula lan panjenengan sami tadi bakal sampean melu ning wong kandane duit bae wis mangsa bener wis mangsa bener tapi bakal kandane ayu wiridan bareng ayu dedonga bareng kien menusa kang bakal nungtun gula lan panjenengan sami nuju selamat dunia sampai
akhirat. Karena keselamatan dunia karo akhirat iku dudu kanggo dunia, tapi kanggo keparek maring Gusti Allah. Manusa bakal wis parek karo Allah Subhanahu wa taala, uripe adem, uripe ayem, uripe tentrem. Syaratnya apa? Ngandel karo Gusti Allah. Jare siapa? Kuwen janjine Gusti Allah. Man amila sholihan min dzakarin aw unsa wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan thayyibah. Man amila sholihan, sapane wong kang amal soleh jari Allah Subhanahu wa taala, min dzakarin aw unsa, lanang atawa wadon, wa huwa mu'minun, syarate ngandel karo Allah Subhanahu wa taala, kerja karo Allah Subhanahu wa taala, falanuhyiyannahu hayatan thayyibah, pasti tepai urip kang bahagia, pasti kang tepai urip kang bagus jari Gusti Allah. Kenapa uripe kula lan panjenengan sami durung thayyibah? Berarti durung soleh. Makanya kalau orang yang beriman dan beramal soleh, pasti uripe adem, pasti uripe ayem, pasti uripe tentrem. Dadi ne uripe ora adem, uripe ora ayem, uripe ora tentrem, karena durung pati ngandel karo Gusti Allah. Masih ngarep-ngarep bayaran sing sejene Gusti Allah, masih ngarep-ngarep alameng uang, masih ngarep-ngarep pujiane uang, masih ngarep-ngarep kebaikan saking uang. Makanya uripe susah, gawe bagus karo tangga, begitu tanggane nukari ya panas, dugal, nafsu, ngimetan. Ya iya, tapi srok gawe ya bagus karo tangga karena Gusti Allah. Tanggane arep bagus arepan beli ya pujareng. Oh no, dak kita mah gawe bagus karo tangga ki dikongkon ning Gusti Allah, sing nyatet Gusti Allah, sing bayar Gusti Allah, sing ngongkon Gusti. Jadi ana urusan beli karo tangga langka. Jadi ini dua urusan karo tangga. Kenapa? Karena sampian ngarepaken baike tangga. Akhirnya apa? Ya baka konone baik ya kitane baik, baka ning konone jahat ya kitane. Lalu apa bedanya lu dengan dia? Sama saja. Makanya apa? Makanya tugas kulaklan panjenengan sami ning alam dunya ki kongkon gawe bagus. Adapun uonge arpan bagus, arpan beli pujareng kono. Kono ini adem. Kenapa? Karena ngapain ngurusi uong? Loh, urusannya urusan kulaklan panjenengan sami ki Gusti Allah. Maka laka urusan karo menuh menusa, karena menusa maka derga pegawaiannya ke sekedar keprok, menang keprok, kalah keprok, sugi keprok, melarat ya uripi ya di keprok ibahaya kan derga ding tangga batu. Iya kan? Nah, ya seolah-olah saja manusia itu bisa membantu, padahal tetap kang bantu adalah Allah Subhanahu. Ya tapi wong kun kuje kang bantu kita. Kenapa wong kun bisa gelem bantu kita? Karena dipaih ning Gusti Allah, digerakkan hatinya untuk membantu seseorang. Dadi pada hakikate tetep bae Gusti Allah sing bantu. Makane kula lan panjenengan sami ing dalam ajaran agama Allah Subhanahu wa taala kang aran ajaran agama Islam, nuntun kula lan panjenengan sami kongkon gage balik maning mengdalane Gusti Allah. Supaya apa? Supaya ndadekaken uripe ki adem. Makane perintahe Gusti Allah dilakoni, salate dilakoni, zikire dilakoni, puasane dilakoni, terus menggawe sing bener. Waya panen ya melua panen, wayahe tandur ya melua tandur. Aja kono wis ngibadah bae, panen beli tandur beli njelek idro bae. Yo kita mau jadi sabar, jaga ya dudu sabar, males kayak konon. Ya kadang-kadang beda kakan di wong sabar di wong males kan keter. Mana wong orang mangan beras langka belanjane langka jelek enok biang jadi sabar temen sabar lebandin. Mana pegawian mong dicebak, ya anak panenan mong derep ngomong itu sabar. Ya dudu sabar, sing aran sabar. Wong sabar iku orang yang berusaha terus menerus beli bosen. Bosen kuwi arane sabar.
mbayang bae waya tandur-tandur wayahe panen-panen tapi melarat bae wis meneng Pak dilalani Pak ori lok ngelu ori lok kecrek berarti kuwen wong sabar Pak. Lah iya bakal ngelakoni beli apa beli tengok kuwi dudu sabar. Ya, jadi kesabaran itu apa? Kesabaran itu keawetan. Innallaha ma'asabirin, Allah beserta orang-orang yang awet. Ngluyur bae, tandur maning, banjir maning, ya tandur maning. Iya kan? Hajar wereng ya tandur maning. Iya kan? Tekang anune kari panene be kenang teklik, ya tandur maning saumur-umur tandur tapi beli pernah panen tetap dilalui dengan tersenyum bokat kudune kita ditakdir ning Gusti Allah dadi wong tukang nandur pari kang beli panen-panen. Aku jalani hidup ini sampai dengan akhir hayatku tanpa pernah mengeluh kepada Allah Subhanahu wa taala. Kuwen arane wong sabar. Sing langka putus asane. Makane apa? Makane tidak ada bayaran untuk orang sabar kecuali kebersamaan dengan Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Karena uripe ora ilok ngeluh. Kenapa uripe ora ilok ngeluh? Karena weruh kader gediatur ning Gusti Allah. Makane beli sasa, Pak. Dadi ne sasa kenapa? Karena pengennya ngatur dewek. Iya kan? Ya iya, bin jagatudan yang gelendeng bae kadare daurong dina kok si jagatudan bae jareku ketiga. Ya, sing ngait wingi udan, mau esuk sing ngetekang sore serengenge ora dongol-dongol. Acan, yang dipai panas dikakin gelendeng maning, wah ya kiamat jagat kaya kenen lah udan-udan mah. Iya. Ya kok sedina udan sedina bengi yang gelendeng maning ya wis leglok mbu apa aja jakate kah. Dah iya dadi apa sing dikersakaken ning Allah Subhanahu wa taala ternyata digriyengi bae. Beli kare diterima alhamdulillah jagate udan adem ya kan. Ya enak kan? Ya memang bak Gusti Allah mangel ngantuk ge. Siapa sing nguru ning karepe Gusti Allah, makanya diungkapkan wallahu fa'alul lima yurid. Allah melakukan apa saja yang ia kehendaki. Bahasa kene nih, Gusti Allah makarepe dewek. Kita ngomong Gusti Allah karepe dewek salamani engko nenekku. Masa aja Gusti Allah karepe dewek terus arep karepe sapa? Prangsane pada bisa ngatur ning Gusti Allah. Beli bisa. Gusti Allah makarepe dewek jare udan ya udan jare beli ya. Beli. Kadang-kadang beli mancing akal ya kalirane sing beli mancing. Jagat wayahe pengajian jundan gede. Gusti Allah priwen-priwenan. Porong dina maningi organ terang padang. Wah ya wis ora petak jekin iki. Dadi sing beli petak siapa? Ya jagaya konon. Karena apa? Karena Allah sekehendaki ada sesuatu yang tidak pernah kita ketahui di balik keinginan Allah Subhanahu wa ta'ala. Makanya aja lo protes sekali diterima be ngucap alhamdulillah. Ada apa di balik ini semua? Pasti Allah memberikan sesuatu yang kitanya sendiri tidak pernah tahu. Makanya qaryatan aminatan mutmainnah, bisa tenang, bisa adem, bisa tentrem, bisa ayem. Kenapa? Karena ngandel percaya yakin karo Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi qaryatun kang thayyibah mau ketika ingkar dening nikmate Allah Subhanahu wa ta'ala, maka fa'adzaqa Allahu libasal ju'i wal khauf. Gusti Allah salini kelambi kesenengane, salini kelambi kebahagiaane. Kelawan apa? Kelawan kelambi kesengsaraan, grungsang bae uripe, kurang bae uripe, wedi bae uripe. Jua itu apa? Jua itu adalah kelaparan. Al-khauf itu apa? Khauf itu rasa takut. Wedi melarat, wedi entok dunyane. Wis pokoknya wedi kabeh. Iya, wong-wong zaman sekin ku gampang wedi ne. Anak corona, geger wedi corona. Anak ien wedi. Iya. Sampai tekang meneng ning umah ya beli meneng-meneng ning umah. Kenapa? Karena wedi bangdinan. Akhirnya ketika engkau tidak takut dengan Allah Subhanahu wa taala, maka semua makhluk di dunia ini engkau takuti. Tapi ketika takutmu kepada Allah Subhanahu wa taala, maka tidak ada yang bisa menakut-nakutimu di dalam kehidupan.
Makane belajar wedi, belajar ngandel, belajar yakin maring Allah Subhanahu wa taala. Salah satu carane, ya salah satu carane dikumpulaken baritan model kaya kaya kene. Nggih, cara ulak lan panjenengan sami kira-kira akur karo sedulur, akur karo tangga, batur sing maune tukaran dadine awor. Oh, kenapa? Karena tekan ngene. Ya kan, begitu tekan ini dodok, ninggang pas dodok iring-iringan, kini nomor siji, kini nomor telu, arep beli nyapa keder. Ya, hari nyapa ya masih rada sengkel ora. Ya akhirnya ya ngayu aku mene, iya jesira salaman dadine kok. Iya, lah apa ya ini cara, carane wong tua ngakuraken anak anak putu dikembul dadi siji dengan acara baritan. Nalikane acara-acara mekenen ki sering digelar, engkone masyarakat sering ketemu, bahkan masyarakat sering ketemu, konene gelis akur. Bahkan wong ora ilokan ketemu, ora ilokan kanda, ora ilokan nangga. Apa penyebab kesombongan itu? Salah satunya Anda merasa paling hebat. Kenapa merasa paling hebat? Karena belilok ngembulu wong. Ya, Anda wong wadon ngerasane paling ayu. Kenapa? Karena belilok ngembulu wong. Prangsane dewek paling ayu. Metuanok sing desa jimpret masih ake sing duwi ayu saking awak irake. Yo kita kan ayu, yo ngayu baturene karisem karpen sing biasa ngoyos. Lah iya, maksudnya sok metua sing jimpret encang nyacak kedodok karo Juliana ZN, karo Diana Nik, mana rada jejer karo artis tewas lah kapapane. Nah, ayu ayu sote ning kene, sok metu sing jaba. Makane supaya aja blaga dikumpulaken. Nih golongan wong wadon arep mangkatan pada dang dan di kaki. Iya. Iya nganggo bedak ngukin sampai tekan kudung be dijejer papat majare begini ngarep. Iya nyacak kudung kin slep gebok mene ya. Iya barang wis je pantes mung bene kurang matching je kalau lambine ki gledak tunda ora. Tinding go kudung kin wis pas je kudung kin. Mung bene je kuning kaya harapan kampanye je kita. Iya gledak mane ayo ya beli. Kudung dijejer papat begitu ngadep ning ngadepane kaca prangsakan wisayu kita ki. Akhirnya wani mangkat meng pengajian, kenapa? Sudah pede, aku cantik loh. Karena mukaku sudah glowing hari ini. Iya. Iya, begitu mangkat di pengajian, waktu ke kaca kita perangsane ayu, begitu tekan pengajian dodok sangkrok celinguk, ci baguskan karo kita. Iya. Celinguk mana ala ayukan karo kita. Begitu engkau melihat orang yang lebih cantik daripada dirimu, masihkah kamu sombong? Ndeluk wa kisinen, ternyata sing paling blesak dewek sira. Nah, iya kenapa perangsane paling ayo ngerilok ngembul karo wong. Ya, kesombongan itu muncul kenapa? Karena kamu tidak menemukan orang yang melebihi dirimu. Tapi ketika engkau menemukan orang yang melebihi dirimu, kesombonganmu hancur. Ternyata kamu tidak ada apa-apanya. Termasuk wong sugih ya ketik. Bisa ngerasa hebat, ngerasa sugih. Ning kene, metua sing sejaban yang kene. Masih akeh wong sing luwih sugih sing sampean. Termasuk sing pintere. Kiyaine ustade prangsane kita sing paling hebat dewek ning tanah kene iki sing bisa ngaji kita ngimami masjid ngotbah anu menene ning kene metu amang jaba masih akeh wong duwe punter samping sampean. Nah, iya wong bene jek kiai kuno hebat coba kok ngaji ku kola ta'ala kola rasulullah kola iya kan terkola-kola sing ngrongokaken rombongane uwu ngerti be beli lho hebat jeng ngaji nih yang dewek sing ngrongokaken ora bisa ngaji. Ya tadi ncang ngomong kola ta'ala kola rasulullah ini ngadepannya kiai Mustafa Akil ngadepannya kiai Mustafa Bisri ini ngadepannya kiai Said Akil tep wak cangkem ngapa ngadepannya wong pinter kabeh kenapa kin kita ngomongnya nyerocot hadisnya kader galamun salam mangsa ngerti ya di kaki kader jadi jangan pernah merasa hebat masih ada orang yang lebih hebat daripada
kita makanya kumpulakan dari siji. Bari apa? Bari aja belaga. Masih akeh sing luwih hebat. Masih akeh kang luwih. Ayo. Ya kan, ayo kumpul bebarengan. Bakau model kaya kan uslaka sugilaka melarat. Dodok pada bae. Sapa sing tekane ulu oli kursi. Kari bonggan letak ning emper apa urusane? Iya. Nah, iya. Dalam kehidupan sehari-hari wis bisa mekenen ki. Sorok nglemprak dodok kaya kan wis beli dadi, wis misah. Wong sugi karo melarat kaya lengah karo banyu. Sugi yang ngumpul ya karo wong sugi. Melarat ya kumpul ya karo wong melarat. Gua maset sok bokat beli ngandel delengan. Kapan wayang atar pengantin delengan sorok? Sok ditenana wong sugi yang ngumpul ya karo rombongan sugi. Sing melarat ya ketriwal mene paling enggak. Nah iya wong sugi bawa yang ngatur pengantin oleh mobil Avanza ora yang ngarep ka mobil ras mobil bagus-bagus wong melarat paling oli truk paling oli mobil truk odong-odong ka. Nah iya bakal golongan wong sugi maya dangdane rapi-rapi tekangkane ya masih rapi do mobilnya bagus ora. Nah iya dodoknya mobilnya enak jabure ya anak jeruk anak gedang anak anggur merah ya masih wutu kudungnya ya masih wutu bareng wong melarat numpake truk sing umum medang dan wis rapi-rapi kiyo bareng ngatur pengantin numpake mobil truk melayunya pujuare porete bae waya tekang kana wah rambut mawut kuabe waya mudun kiwa sendal korup. Nasib, nasib. Ya, woi wong sugi memawai mudun yang sing dipangan jeruk, ya anggur. Ya kan merah kan masih utuh. Orang di kawis karuan numpake truk ningguri jabure tahu berontak. Ya sing seplike gede-gede. Aduh. Dipangan wayahe karo caplike ora praus dikit caplike karo ya praus caplik wayahe tahu yang mobil truk desekan wa iki kari klepe be tahune ketampe. Nah tekang waya pengantin kana kari monyor-monyore benang pedes. Maka dikumpulaken gula lan panjenengan sami dadi siji supaya apa? Supaya gula lan panjenengan sami enggak marasa. Kita adalah sama makhluk Allah Subhanahu wa taala. Aja nanang rasa kang paling hebat, aja nanang kang rasa paling pinter. Bengene kadherga sapa, anak putune sapa. Jadi pada makhluk Allah Subhanahu wa taala, ayo bersatu, ayo berpadu, membangun desane kula lan panjenengan sami bebarengan. Karena sehebat apapun pemimpin gula lan panjenengan sami tanpa kebersamaan itu tidak akan pernah ada artinya. Maka untuk membangun desa jangan mengandalkan satu dua orang, tapi mari bersama membangun desa nek gula lan panjenengan sami. Makane ya wis sing wis ya wis aja dieling-eling maning pragat kan Pak. Pertandingan sudah usai ya kan ya, iya Prancis Jerman wis kalah Jermane wis kalah dipriwek-priwek akan gak wis kalah lihat sakit-sakit mah Hungaria kalau Prancis empuh pira-pira ini kalau sampian apal nih boleh itu masalah apal wak kulang dalam sepak bola itu adalah sebuah pelajaran besar maksudnya aja kan tim sehebat apapun tidak bisa mengandalkan satu pemain kehebatan tim itu dari mana? Dari kesatuan dan persatuan sebuah tim beke pemain tengah seberapa pun hebat Cristiano Ronaldo bakal kasih ngumpan narek nganjing apa iya nah iya sehebat apapun striker beke kuat-kuat yang bek kuat-kuat gander bobol kan kah ya tapi bakal penalti macam anjing beli anak sing beli mancing keding wingi kah beli mancing kan aja Swedia kah beli mancing penalti ini. Jadi apa? Kehebatan sebuah tim itu karena bersatu antara penjaga gawang, bek, pemain tengah, sing dadi penjaga gawang wis menengani gawang, aja maju-maju, aja kaya kiper winginane kok, maju blebes wae ora. Nah, iya, jadi sing dadi penjaga gawang meneng ning gawang, sing dadi bek berusahalah untuk menutupi serangan pemain tengah. Ketika engkau mendapatkan bola cepat berikan umpan kepada striker untuk memberikan gol dalam kehidupan gula lan panjenengan sami di situ akan menjadi hebat termasuk kehidupan Islam
sampean sing dadi kiai ning tajuk wis menengan ning tajuk aja pada melu nyalon ruwet kok nene. Nah iya kok nene apa penjaga gawang maju berarti ki. Iya kan akhirnya bobol gawangnya menang kene. Ya kenapa? Karena bisa nepak pake sing aran kiai ki, anak kiai mabur, anak kiai catur, anak kiai tandur, anak kiai sembur. Gak kiai tandur ya kiai tandur sing ning madrasah, sing ning tajuk wis tandur bae. Rezeki ning kok ditekakaken sing Gusti Allah. Kiai catur ya kan dia pemain tengah sing ngatur strategi, harus masuk dunia politik, dadi dewan, dadi praksi, dadi kien ana wonge. Kiai mabur ya rombongane kita ceplas mana, ceplas ngene ora ya. Ya mabur-mabur bae sih ora. Lah iya, kiai sembure ya anak sembar sembur sembar sembur anak elara bakal pengen waras sembayang sing bener cek masing-masing duwe tugas dewek dewek untuk apa? Untuk menjaga keselarasan di dalam kehidupan. Yuk bareng-bareng kita mencetak gol. Kenapa? Karena ketika tim itu menang tidak ada yang terkenal. Apa yang terkenal? Timnya hebat, bukan individunya. Dulu Prancis bisa menjadi juara Piala Dunia, apa pemainnya hebat-hebat? Laka duwe Mbappe dewek kan waktu kun Prancis ki. Tapi kenapa menjadi solid? Portugal dengan Cristiano Ronaldinho tewas mulu pisan balike. Argentina dengan Lionel Messinya tewas. Tapi tim-tim yang tidak mempunyai pemain hebat ternyata bisa kompak. Berarti hebatnya sebuah tim itu adalah sebuah pembelajaran. Kenapa? Karena kompak, bukan karena hebatnya pemain. Seberapapun hebat pemainnya, ketika timnya itu berdiri sendiri tanpa kekompakan tidak akan bisa mencetak gol. Nah, iya, Spanyol hebat, tapi individualis. Selalu nyepelekan karena pemainnya nom KB pengennya nganjing akan KB ya beli mancing. Nah iya makanya kok pengen lawan Polandia kan ya Polandia bisa jawab nih ngepur. Iya jadi semua yang kita lihat semua yang kita dengar itu adalah sebuah pembelajaran besar. Untuk apa? Untuk kemajuan kehidupan kula lan panjenengan sami. Makane majune kula lan panjenengan sami dibarengi kelawan dedonga maring Gusti Allah. Makane dalu puniki kula lan panjenengan sami nganakaken acara baritan ki muga-mugia desane kula lan panjenengan sami rahayu subur kang sarwa nandur murah kang sarwa tinuku waras sehat selamat dunia sampai tekang akhirat amin ya rabbal. Maka saking arah mekaten monggo kula lan panjenengan sami sarang-sarang nyuwun dumateng Allah Subhanahu wa taala ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin sholihah wa ila hadrati sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyati wa ahli baitihi syai'ulillahi lahumul fatihah. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. حضرة جميع يا أولي إلي تعالى من مشارق الأرض إلى مغربها في بر وبحر وجبال وادي وإن مكان. حضرة سلطان الأولياء الجوي الشيخ شريف هداية الله كنجم سلطان المحمود الذي دفي ذات استانا إلى حضرة سلطان الأولياء البغدادي الشيخ حمد القادر الجيلاني رضي الله. Wala hadratinya isyaran ila hadratinya ikartam ila hadratinya isyolim syaulillahi lahumul fatihah. Iyaka na'budu iyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim wa radhiyallahu ta'ala anil sahabatu rasulillah ajman walhamdulillahi rabbil alamin hamdan syakirin hamdan na'imin hamdan yuwafi ni'amika fi mazid ya rabbana wa lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik Allahumma inna nas'aluka al-huda wat tuqa wal 'afafa wal ghina Allahumma nawwir qulubana bi nuril Qur'an kama nawwartal arda bi nuri syamsika wa qamarika abadan abada Allahumma ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin Allahumma subhanaka man ihtajaba bil jabarut an khalqihi fala 'aina tarahu tarahu la didda wa la nidda siwahu برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم سبحانك من احتجب ببل جبروت عن خلقه فالعين تراه تراه لا ضد ولا ند سواه سواه برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم سبحانك من احتجب بالجبروت عن خلقه فالعين تراه تراه لا ضد ولا ند سواه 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 برحمتك يا أرحم الراحمين إنك على كل شيء قدير وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسر وببركة الفاتحة إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين semantan mohon saking kula kurang langkung nyuwun agunganipun pangapunten bilail hidayah wa taufik assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.